Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya, Gong. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Asem kok dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggawa obat kuat ora? Ora nggawa. Men iso obah. Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja dundang Bathara Indra Petruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Aku arep madhep rono angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mengkari mata tok sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke kawah Candra Dimuka. Ora usah wedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko pitungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra Dimuka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepunden kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluwari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo. Aku culke, kek ana kekuatan Bathara Indra sak asik kayangan. Wih lah suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nah aku nyilireke. Lho. Dewane geni kok cilirek. Ah mesti kowe kejaba kuwi kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke Yamadipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok nek njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambato kowe ora iso nglawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu Yamadipati nek ora rampung aja dijabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso nglawat. Tak bondo tak mlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk. Pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sak dhewe pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe, Truk. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis ndasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu, Truk. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati kok ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma, Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Girinata. Yo ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku. Ayo nglelengo saiki. Ora ngleleng, ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke paku njarane. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales po. Kapokmu kapan? Wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek ya aku. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Ah, iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Iwang Turun Bathara Guru. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Oh, Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbaro. Iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis gong iki. Dian. Bathara Indra wonten dhawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge. Ing atase ning bale Martya Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Oh, salahe ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit kowe. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrabrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki, Ru. Gong. Ora kuat Heru kok. Oh, tak kira nek Bathara Guru. Ayo balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapa aku. Ha. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kayangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat. Sumbaro petak acio-cio. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak acio-cio. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbara petak acio-cio ngono kae. Petak acio-cio. Ciak mbulu cuwek-cuwil ciak-cio. Edian ora. Bathara Indra kula wonten paring dawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Truk. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Lah mulih tenan iki aku, Truk. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebeb. Waduh. Bojomu bebek, bebek cengkelmu. Bebek kok, bebek. Oh ayo. Bathara Indra cemplungna ning Kawah Candra Dimuka. Lho iki ngestakaken dawuh. Nanging Pukulun ora usah dadak sira wani tambuh perkara iki. Ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panakawan Petruk. Jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plungbuk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki ketoke kok tetep wuk nek iki. Tetep murab ya, tetep ketoke. Ha kaya ngene, kaya ngono e. Ayo. Rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Kawah Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Mati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Rasah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku dikethok bola-bali. Aduh, gegerku disetelika. Ketoke ngapusi nek iki, Tru. Lah kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setelika? Aduh. Aduh. Nggon aku ditombak dadaku. Aduh, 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 nggon aku ditombak bola-bali. Aduh, ditomban, dudut meneh ditomban. Nganti raja-raja, aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapane, Tru. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipala, sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Panakawan Petruk cemplung ning Kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Truk. Kowe ya ngopo? Bakale ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok lehmu ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora mati dening aku. Ora mentolo aku. Petruk. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindhole mabuk. Ayo sambato bapa ngakoso Ibu Pertiwi. Kowe bakal tekaning pati cemplungke kawah. Sik. Rasa tak cemplungke mo, Brahma. Petruk wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung plotroke katroku. Kok dadak mosok nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk. Mubal genining Candra Dimuka cinemplung ing Lurah Petruk lan Lurah Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedosan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejul kumarucul parandene damel suka sangganing para ingkang sami wuninga. Dadi kanugrahan tumraping Lurah Petruk miwah Ki Lurah Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawuningani Ki Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang sigra niyup saking dirgantara manjing kawah Candra Dimuka. Mateng po? Ora kok. Kok awake dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Tru. Heeh. Teng jlerit ora karu-karuan, teng brengok nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso-iso. Coba ngadeg kok. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ha iya iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wah, diantruk. Kae ana wong dikethok ilate bola-bali kae, Cuk. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Cuk. Aku sok goroh ora. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu pecah. Gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong matane dicubles paku sok kae, Cuk. Kae gaene wong nginjen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina e. Ha kuwi kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen e. Kok werna-werna ya pasiksane ya, Truk. Heeh. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kaya ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaene ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pasiksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta kowe sok nginjeni, ya. Sok goroh lambene kethok ilate. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae, mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora, aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketoke ngono. Gong iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kampleng mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wek-wek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jamak-jamak nek ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapane Bathara Guru, bapane Semar kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut ning iki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Truk? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wah, anggere nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adik kualat. Ya. Bekti kula Bu Ulun. Iya iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Truk. Ning pemirsa. Ana kowe lunga ana, kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah. Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng aja to. Bekti kula Bu Ulun. Iya iya. Wah, wah iya iya. Petro dalem ulun marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wah, edan. Ampuh tenan. Heeh. Wis meneng, meneng. Heeh. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula? Iya, Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih, Bu Ulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candra Dimuka, kita ulun kanthi ana ing Undar-andir Bawana Petro. Sakmenika? Iya, Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen yen ora apa-apa. Ngeling ana satriya wira tamtama. Oh. Kebat kita tut wuntat kan laku jantra ulun munggah ana ing Undar-andir Bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nanging ngaten kepareng ulun kula ratu nderek. Monggo ulun kula nderekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sapa mau cah SD mau. Petro ayo nang kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra Dimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Heh, kae uteke ra dinggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cah cilik kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur cah goblok. Wah, timblis saka kene modar ora. Yo. Nanti Kalasan. Ngundar-andir bawana. Melu ya, Truk. Mabura.